Deh. Panas sih Pol. Nonton sapi. Jadi nonton sapi. Ning gone Mbah goleki ning kene ngerti sapi mo. Loh sapi. Sapinya Dek tuh. Kami. Ning kok goleki sapi. Ning kene nek sapi mo gak gelem ngiti. Sekarang entek pesan. Cepet imen. Lha. Mame kae imen. Mame kae imen Dedek. Wes sama. Bak. Parek kok. Yang ngiup nang kene yo. Ki ngadem. Ini serpring. Hawane enak banget tuh, ini serpring. Ya selamat siang, Dulur. Suasana di pedesaan di lereng Gunung Lawu. Rahayu. Salam damai seluruh alam. Nih Agra Satrio Maneges lagi digendong. Lagi ngeliati sapi gitu loh. Ngingeti. Duh, gini adem, Dek. Tempatnya udah nggak panas nih. Tuh di bawah pohon bambu. Ngidum. Mek njaluk aku nang tandur lho, Mak, ana apa? Kuwi lho. Oh. Heeh, gen duwe dhewe. Ana mah enak to? Sak duwe. Lah ya. Salah ning nggon anu kae. Entana, bunglon iki. Hah? Bunglon. Wis nang kono. Oh. Wah, gara ijo melu ijo. Lho, ijo to. Lho, kulite ketara to lupa. Iya. Kuwi nempel nang anu nang pohon-pohon ngono ya. Tapi kan dengan kayu warnanya ya kayak kayu. Ikutin. Oh, bisa ya, Pak? Ngikutin. Ini bunglon. Kan melok-melok. Makanya mau karane bunglon keseringe melok-melok to. Nek samin iki koceluk. Alah, wong samin kaya ini kan. Mendo. Mendo. Lola-lolo kuwi. Oh, mendo. Wong Jawa ki pinter ngarakne apa-apa enek carane. Wong samin kata. Samin iki wong lagi nek diatur kuwi samin. Jenenge wong samin. Makanya nang Blora kan nek jenenge suku samin to. Wong gak gelem pajak apa-apa, makane jenenge samin. Sedulur sikep kuwi. Samin. Lah samin ya ini sik jenenge, Pak. Ya, anak. Adem. Apa, Dek? Ngiti apa? Oh, nek blungkone ta? Heeh. Nanti mau, Dek. Duh. Tuh blungkone ndul Dek. Tuh ya. Heeh. Seneng ta? Tuh. Tak cedakne, Dek, ngono, Dek. Meneng, Dek. Kowe tonton ning omah, Dek. Tuh, Dek. Tuh blungkone tuh. Ah. Ingeti blungkon. Iki piwi kuwine pecahi ngopo ya? Stabilizer. Iki ne coklek, Pak. Ini entek coklek. Hah? Blungkone ndi, Dek? Kayu iso nglokop ngene lho. Blungkone? Endi? Ndi blungkone? Kae. Heeh, lho. Oh, iki bunglon ta? Ini pinter yang ndelok pitik apa nyeluk mana. Burungnya mana, Dek? Burung. Burung. Kita anu ini sih, Pak. Tempatnya adem nih kalau di bawah pohon bambu. Sumbernya mati kan ya? Sumber mata airnya mati. Biasanya kan di sini sumbernya mata air ya. Bareng kene udan ya mati. Berarti sumbernya sumber banyu udan, Mak. Apa nih? Anu umbes-umbes ngono ya. Iya, kan banyu udan. Tapi kok iso bening? Apa nglewati tanah-tanah? Ya kan mlebu dengan tanah sih, kesaring tanah kuwi. Kok iso ya tanah iso nyaring ya? Kabeh tanah nyaring. Sing apik tanah wis dibakar botol iki. Botol ora.
Upload bekecot iki dari pimpong ngene. Kowe lek golek piye carane? Jiko ini kebun-kebun lho akeh. Hah. Pesanan kilo tok. Dedek silir ta. Ora panas di sini. Ngete apa, Dek? Godhong ki lho polah. Oh, godhong polah to. Kok iso polah? Oh. Godhongnya pring itu ta, goyang-goyang kuwi ta. Oh iya tuh kayak goyang-goyang tuh godhongnya tuh. Iki nek angin jenenge. Daunnya goyang-goyang, kan mbok jaluk ta. Plastik oleh obah lek ngene. Oh, arep mbok jaluk. Nonton sapi, Dek. Iso sing meneh. Heeh. Iki ora Iki pengolahan ae. Tapi nek wong Cina bungono ku diolah ya. Enggak. Iki mending sak mungkin nanti pateni jane. Enggak ngrumpi. Heeh. Lah wis bosok kabeh. Ya tetep urip. Heh? Tetep urip. Soalnya iki pring ra kanggo ya, ning kene gak durusi ya pring iki. Sing duwe pring gak ngurusi ya. Orang gagas kan. Oh, silir banget. Anginnya gede. Kulone iki lho. Amene dijeblok. Gede-gede. Anginnya semiliwir. Anginnya gede banget, yes. Anginnya. Bener Mbah Anu kayak jambu ya, ya? Kau ya, Mak, jambu anu? Ora uwah. Nek pas usum mengke adan mangan ya, saiki kepen mangan jambu nah. Nanti ora. Nah, iki. Awas. Lho iki, lho. Belum kan. Oh. Layu, Dek. Aja gebuk kae. Aja kan. Buntutnya hanya berubah warna kalau. Wah, neng dhuwur atau anu bat mencairit bat, Mak. Dalane mencairit bat anu ne. Kowe ning kono-kono umop, Pak. Lah ya. Ning sawangku ngi sono umop. Cor-corane kena panas ya. Mencewerit ketok panas. Gombah iki lah, jauh lho semen. Endi? Wah, sakit. Iya. Nah, laosnya iki nek mbok pateni ngembik anti prene. laosnya tuku berapa sekilo, Mak? Laos larang lah nggo laos pokoke. Pira sekilo? Larang iki jahe karo laos. Masa? Salah ya kopi anu iki. Kayu lah intine. Kuwi isine jero tanam ya? Heeh. Isine kaya Jahe tapi agak kayak gede. Ning nggo bumbu apa-apa ya enek laos nek laos ya ora enak. Oh jane pek siji ngene gak apa-apa. Ya, nanti ya. Besok apa anu? Nyamah. Nyamah Dik yo. Yo ngene iki malah ora. Dedek nonton sapi ra? Biasa nonton sapi, wingi ngene Mbah nonton sapi. Lho sapine mangan. Halo. Kok anu Tuh sapine, Dek. Wingi ngene Mbah ngitu sapi terus. Sing ndi? sapi. Ya emang ngono kuwi ya. Oh, ora mau dikeloh tok to. Heeh. Ah didadung to. Yo ora emang ngono kuwi. Yo, di bawah, Dek, sapinya. Nek didadung ngono ki gak anu. Gak apa? Ya.
panas. Panas, sidik kepanasan. Harga kepanasan tuh. Gini deh. Harga kepanasan. Tuh. Hawanya panas. Oh, di siapa? Siapa Mas? Mas. Tuh Mas Zaki tuh. Jati. Mas Zaki, Mas Mas Alam. Mas Zaki.